Kang, wong kadung rai tembok apa raine kudu diplamir? Biala. Ono pitakon gitu iki. Iku istilah tok lur. Kari lengek rek dadi wong. Istilah kau. Terus mau rai gedek iku rai kudu dilabur ya, aku gamping. Terus ana maning moto keranjang niku motone kena nggo blonjo iki kau. Nggo blonjoan motone diodong moto keranjang. Ana maning cangkem ember ya. Cangkeme kena nggo adus. Wes makane lur. Kadang sekolah aku ojo pati biar kereweng. Iki sekolah biar kereweng iki kae. Lare kenyap yo iki wes. Ono maning yang takon, sing lihat ngetakaken wong takon ya.